Kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra. Waro Kyai Roko Sepuh.
aku gadis. Tuku piring, duwite pas-pasan. Sing kaya urip masa pisan. Tuku piring, duwite pas-pasan. Sing kaya urip masa pisan. Randa pindho, daranda pindho, randa pindho, aja sak ngaku gadis. Nang mundut, mendak mundut saja sopan. Nang murine kowe telah karuan.
Orang mencakar, orang menampar wajahnya sendiri. Hamba terkapar, jiwa terbakar oleh sepi. Orang mencakar, orang menampar wajahnya sendiri. Hamba terkapar, jiwa terbakar oleh sepi.
Pripun? Digedheki. Digedheki, heeh. Kok kok gedhek to kuwi? Lah apa, Mas? Oh, kepuro to? Walah tak kira lagu polo kok ya. Kupala. Ente iki wayahe wis nek carane nggon aku payah, Mas. Nek ning kene napa? Inzi tasih sarengan kalian kanca-kanca kuda budaya nggih. Babak menapa menika, Mas? Warok. Babak Sepuh. warok. Inzi kene mau sik tak hitung waroke kayane Warok gedhe. nek warok gede. Lah nek cilik napa? Anak warok ya ono. Cilik. Inzi Caos panglipur Mas Tete, Mbak Nita, sumangga kanca-kanca wiyaga. Nggih, monggo cekat-ceket. Nek ngene iki marake kemeringet, Mas. Kempinget dasare awane sumukna. Ya gane ngono ijek enom-enom. Heeh, jane. Apa meneh sik ndemung iki jan. Senom. Ijek piye jare? Heeh. Lha gedhe rung suwe ya kuwi. Apa ya ta, Mas? Amarga dilus-lus. Injih semangga kanca-kanca garapane ditokke yo. Ya. Manut mburi wae. Sing penting udah kompak ya, Mas. Semangga kanca-kanca. Ya, monggo. Sing sabar Mas Donal yang ngomong. Oh, wonten Mas Donal to? Wah. Ora ketok kok ya senengane ndelik kaya Mas Donal ki. Nek Mas Muji kudu rawuh ya nek Mas. Harus, heeh. Ora yang ngerti dhewe. Ya ora apa-apa ya, Pak ya. Ngene dhewe kok ya. Heeh. Nang kene sambatan no. Heeh. Ora apa-apa sambatan pisan panene akeh. Alhamdulillah sih. Yes. Manut mburi nak pokoke. Neng rung ana tindhihe iki. Oh, dereng wonten to, Mas? Urung ama. Tak kira mau ki aku wis mangkat meruput gek ditindhi ngono, Je. Pak Wakil Bupati ya ora deleh-deleh gitu. Dereng. Dereng. Biasane ngono ya terus tul kok ya, Mas. Nggih. Tunggu wae nak. Mangke wonten bintang tamune Mas Dwi nggih. Mas Dwi, luar biasa kok ya, Jan. Pianten kok kedhian ora mundak tuwa ya, Mas. Ora mundak tuwa. Jamune napa, Mas Dwi? Diformalin ngoten to? Sesuk aku tak melu-melu. Njaluk nak. Gini Mas Dwi. Nggih wonten. Engko malah lengenai malah dikei CTM, Mas. Bareng Brenda Saronita.
kau berada, adakah kabar berita darimu? Rinduku belayan tanganmu, datanglah kau dalam tidurku, membuat mimpi indahnya ku tunggu. Hatiku ingin berjumpa, tak tahan rindu di dada, menanggung beban asmara semakin menyiksa. Tinggalkan aku sendiri, rela sunyi sepi, ku peluk dirimu untuk selama-lamanya. Kuda budaya bareng kuda budaya enak dong. Hei, ayo mas, ayo. Hatiku ingin berjumpa, tak tahan rindu di dada, rindunya hatiku ini semakin menyiksa. Yang dalam lama menunggu, datanglah, ku peluk dirimu untuk selama-lamanya. Hidupku di dalam kenang, hampir aku tak kuasa menanggung beban asmara semakin membara. Di saat aku sendiri di dalam sunyi sepi, bersama indahnya cinta tulus dan suci. Sayangku, kapan kan bertemu? Di mana kini kau berada? Tak ada kabar berita darimu. Rinduku belayan tanganmu, datanglah kau dalam tidurku, membuat mimpi indah yang ku tunggu. Hatiku ingin berjumpa, tak tahan rindu di dada, rindunya hatiku ini semakin menyiksa. Yang telah lama menunggu, datanglah, oh datanglah, ku peluk dirimu untuk selama-lamanya. Ku peluk dirimu untuk selama-lamanya. Rindu kekasih. Rindu kekasih sampun. Jan lagu ke zaman SMP nganti SMP tenan. Oh ngoten. Yang Iki sampun. zamanku SD berarti lho Mbak. Nek jenengan SMP berarti aku SD. Oh ngono. Kan tua kono. Tua ya. Inde, oh mata Mas saya Tata paut pas toh. paut lagu iki. Inde, satu lagu sudah. Pripun kanca-kanca wiyaga? Manut, cek mburi manut sing ngarep tarik. Pingsut po Mas? Oh inde, ditarik rumiyin. Sumangga cot 3 2 1 kuda. Kuda ya.
Yo. Hara, hara, hara. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu pancen apa jroning ati nanging aku ora bisa duweni Hara hare hara hara hare hara hara hare hara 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 yo yo
Sing siji rasah, Mas. Sing kotoran mengko. Iki arep bali. Kuwi ora iso dadi. Ora iso to? Ora keduman demit. Oh, terenggiling. Jaluke napa, Mas? Pentol. Jeruk. Aja dhuwur-dhuwur, urung dicukur. Si Joko manan demit apa ora? Kondur.